Komandan. Padat terbidik. Tembak. Tembak. Wah, kawane mau penak. Nyangkruk. Radio ya. Duh, tapi ini Mas, tekan jopo ya piye lho saiki. Lah ilang bingung goleki. Bocah. Oh, mantap. Stani guys, Mak. Mensyukur nikmat ini juga ya. Supaya ya wis enggak usah mikir sing wis kira sing perlu mau pikir sing penting loh. Ini guys bersyukur karo nyerang es jeruk poh andalan ya. Terus yang ada sing viral apa ya? Salah ya. Wah, masuk ini. Mas Edi. Beneran enggak cilok loro. Set. Set. Mas. Wah, apa ini? Cilok. Kok ndi, Man? Nah, omah. Malah tak gani cilok. Repot lho Marian. Repot malian no. Pateni. Sir kuwi ra tak gani kok. Aku rene wong enak tujuane dolen no. Piye piye? Mau apa? Enak tujuane aku rene. Piye tujuane piye? Ngertakne. Dengi jare aman yang main budeku. Oh, Terus enak kejadian jare. Ya ceritane iki beda-beda ngomongnya critakno sampean dhewe lho critakno ngenae piye ngono. sing sebenere ya, Sebenere ngene ngajine. Ais karo mbakmu iki ya tak ngerti dhewe biar tak tekati ngono kae. Berjuang tak berjuang. Ya mesti aku wis mek ngene iki, duwe ku mek ngene iki. Ya wong ora duwe, wong cilik ya kuwi mau. Tak tekati ya berjuang 3 tahun. Tapi yo aku bareng rono jelasnya kan ngerti dhewe. Yo, heeh jenengan iki ya. Heeh. Aku kok mau ditinggal prung yo. Ditinggal? Srek. Ora perjanjian apa omong-omongan sing ngono enggak enak. Dadi Oh, ditinggal ngono. tinggal, ini tak seru tak genane ya. Pas kayak itu awak barang kan ning sawan sering genane kuwi ya. Yo. Kuwi awak mesti ngomong kuwi ya. Kuwi tak genane nang ngene omahe kono. Wis kalau aku ngeteri Krismas kuwi ya ya. Ngono bareng kok kono. Bareng kok kono kuwi mau cethuk ibuke aku. Yo. Lah wis suwe kuwi paling balik-balik kok Hongkong kowe. Ibu itu. Heeh. Bude ngrasani. Lah yo, gede malah rada besok gede. Heeh. Kaya iya ngono. Ini wis suwe ora ngono so. Kayak kuwi ya kuwi mau balik ke laptop ya. Balik laptop. Cethuk. Nah wis ning kono iki ibu ora ngerti lek pacarku. Ora gak ngerti lek aku iki pacare Maya jadine. Terus mari ngene kuwi mau. Teko ibu kuwi ngomong lek Maya kuwi dipacar, sejatine dipacar Maya. Orang apa di taman kelas itu kuwi moran. Lah iku lho bane anake Pak Sarang Arifin tunggak Piron lho. Kuwi merebut Maya dariku. Wis langsung piye. Kowe ngerti ya kono ya? Ngerti wis rada paham titik. Paham. Jadi kowe mau aku sik hari wis sempira piye Mas. Salah kan. Iki guys kok batok ini gak perlu gede ya. Bacoki oleh. Ya maksudnya. Oh. Wis baca orang ngerti kan yo. Aku wis piye lah Mas. Wis ngerti bude kan biyen sepatu wis ngono kae. Cilik ora duwe. Bude iki gampang jodoh-jodohne ngono kuwi yo an wong iki ket biyen. Aku ben dijodohne. Kowe? Oh. Masalah tenan teh. Terus akhirnya aku gelem. Bedoke sing mau. Bah, Aku mau ora umum tenan. umum. Aku iki ono anu to, apa? Masukan motivasi ben aku iso bangkit dari keterpurukan ini. Bingung. Anu ya. Ini dan saya aman gak susah nyanyi ya, Be. Nyanyi. Krismas jare kaya duwe gitar dene. Wah, Enak to? ya gitar wae.
Iso. Nyanyi ya, Dek ya. Nyanyi saja. Nah, iki alate iki. Masuk. Aku iki. Ya kok. Wah, nyemik, Bro. Sip. Oh, Nah, ngono kan bagus tenan kaya Ya. tenan. Lagu piye? Lagu apa iki? Lagu ini tentang Gusti. Eling gitu. Sini. Sisihin. Segala yang Wah, aku ngerti. Ngerti? Ngerti ya. Segala yang Ada dalam hidupku. Nah, sip yuk. Segala yang ada dalam hidupku, ku sadari semua milikmu. Ku hanya hambamu yang berlumur dosa. Asik. Tunjukkan aku jalan lurusmu untuk menggapai surgamu. Terangiku dalam setiap langkah hidupku, karena ku tahu Engkaulah Tuhanku. Allahu Akbar, Allahu Besar. Poh, andalan. Iya, wis enteng. Tuwenang ning. Long ya, Lian. Pelong. Ngerti ra Mas ngejak nyanyi ngono ya kok. Piye maksudnya? Kui cintai dulu penciptanya sebelum kamu mencintai ciptaannya. Andalan nih, Mas. Nah, iya Mas. Masuk kuwi. Kan nyaman iki terus mulai yang menungso ya ngono kuwi lho, cedhekono sik Gustine. Ya kuwi mah bener ya, bener mau. Heeh. Bener. Leres kuwi, leres. Terus lah. Singkat musik. Bene, Gini ya. kayak aku butuh ngene iki ya, butuh keterangan sing ngene iki. Ben aku iki nek ben iso maju ke depan lho. Itu ben tenang. Tenang. Maksudnya ya kuwi. Terus piye lah bilang. Dan tapi ya kuwi malah di sana ya ini galane sedino dino terus wis. Iya kalau monco. Yo. Sopo? Cewek. Gue liwat enak omah kene iki ngene. Bali. Laptop iki ya. Piye, men tuh apa neh ya kuwi masalahe. Wah, ngene ya. Bingung dan bingung kuwi rasa duit belas kletas. Pengin ki ceritanya pengen adol wedhus. Tangge modal usaha. Arep gak usaha. Oh, sempol-sempol apa nggih? Jika ini mau masuk. Mau Bulan cilok. Mending ya. Kayak lagi usaha lagi karena Krismas sekolah barang. Jadi kalau yang main tahun saya kan Ya enak. api niatmu api. Kok main karek bes. Pemasukannya suwi loh berarti. Enak kuwi. Lek pomo arep budal wedhus ya. Ngono iya se. Yos. Oh. Wah, aku mah cetukan ngene ono ning apa? Sungai, kali, Sungai. kali yo. Ya wis nyapa ning kali. Engko usung kayu, kayu sapa dhewe. Oh, terus akeh channel ya sih. Tengane Tepak yo. kon nelpone adikmu ya Krismas. Paling aku sik duwe seri nomere sik duwe. Sik duwe serine. Sik duwe kok tak. Akon message sapa nelpon ngono kan. Mas kon wis mau sesen mesti bagus. Mesti ya. Ah, dual sebene wis usah. Ya wis ngono ya tak balik aku. Balik ngono. Cilokmu iki piye iki? Cilake tak gosi. Tak kan mau. Mek ternyata aku tak cita jawamu. Dia nangis lawuh dhewe, enak Ah. sama kowe iki sih. Terus balik ya. Dual ya. Ya, Enggak ada ngene. sosok galau terus. Oh, yus mese ya. Oke, Mese. oke.